Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Walhamdulillahirabbil alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wansur alaina min khazaini rahmatik ya dzal jalali wal ikram. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Qala al-faqih rahimahullah ta'ala, tahu sapa al-faqih fi hadzal khabari dalilun, fi hadzal khabari ing dalam iki hadis, dalilun iku dadi dalil alal an abdi idza taba, ala an abdi ing atase sak temene idza taba nalikane taubat sapa kawula qabila wa taubatan, moko nrimo sapa Allah taubatan ing taubate abet. Wala yang bagi mongko ora prayoga lil abdi ayai asu mir rahmatillah. Wala yang bagi lan ora prayoga lil ibadi maring kawula ayai asu ing yen putus asa sapa abet minar rahmatillah saking rahmate Allah Ta'ala. Jadi bahwa nek kapan kawula ning Gusti Allah ku tobat maring Gusti Allah, mongko Allah bakal nrimo tobaté. Mongko ora sepatute wong seorang hamba iku putus asa sangka rahmati Gusti Allah. Wayam bagi lil akili, mongko prayoga lil akili maring kang wong duweni akal, ayatuba ing yen to ayatuba apa yen ta tobat sapa wong ila wahi maring Allah fi kulli yaumil wa waqtin ing dalem saben-saben dina lan saben-saben waktu. Wayang bagilan prayoga lil akili maring wong kang duweni akal ayat tauba ing yen to tobat sapa abet ila Allah maring Allah fi kulli yaumin ing dalem saben dina wa waqtin lan saben-saben waktu. Kamaro an Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu an, kaya kang diriwayataken Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, ma asara ora den arani terus-terusan laku dosa manistaghfaro sapa wong kang gelem istighfar wa in ada lan senajan ada baleni fi yaumin wa in ada lan senajan baleni sapa man fil yaumin ing dalem sedina sab'ina marratan kaping 7. Jadi mergo Gusti Allah mau bakal nrimo taubate wong, mongko sepatute wong ku tobat nanggone Allah setiap hari dan setiap waktu. Ana ing riwayate Abu Bakar As-Siddiq iku ora dianggep terus-terusan dosa nek wong iku gelem istighfar
senajan wong iku mau baleni dosane 70 ambalan ing dalam sedina. Tapi baleni gak disengaja keblowok nanggone dosa yang sama. Nah disengaja nambeng ya siji maneh pembakasane. Waruya lan den riwayatkeun Nabi sallallahu alaihi wasallam qol. Wallahi demi Allah ini sak temene ingsun iku la atubu ilallah temen-temen taubat kula marang Allah taala fil yaumi ing dalem saben-saben sedina iku mi'ata marrotin kaping 100. Dadi diriwayatno nek Kanjeng Nabi iku tobat nanggone Allah taala ana ing dalam sedina iku 100 ambalan tobat. Waru lan den riwayataken Ali ibni Abi Thalib karamahu wajah ma ora ana min abdin sangka kawula yudhni budanban kang nglakoni dosa sapa abet fayuhsinul wudhu'ah mongko bagusi sapa hamba wudhu'a ing wudhu wa yusolli rakaataini lan salat 2 rakaat wa yaghfiru wa lan ngapura sapa dheweke ing Allah illa ghafarallahu lahu kejaba mesti ngapura sapa Allah marang dheweke. Jadi ono riwayat sing nyritake Kanjeng Nabi iku ing dalem sedina iku tobat ping 100 apa maneh hamba-hambae sing penuh dosa iki kudu luwih mempeng tobat maring Gusti Allah. Diriwayatno sangka Ali Abi Thalib karamawaja jadi wong sing nglakoni dosa terus dhek iku nyempurnakno wudu'e lan salat 2 rakaat njaluk sepuro marang Allah iku bakal diampuni Gusti Allah. Jadi iki nerangno kutipan surat Yusuf nomor 87 ayat 87 sak temene ora ana kang putus asa sangka rahmati Gusti Allah illa qaumul kafirin kejaba kaum kafir. Jadi wong umat Islam dilarang untuk berputus asa terhadap rahmati Allah. Jadi terus untuk ini diterang maneh nek seorang hamba nek wong iku ora dianggap ngeyel atau sombong dalam berdoa selama lisannya masih basah dengan istighfar dan hatinya tetap ingin kembali. Jadi nek keblowok dosa itu nah terus njaluk sepuro iku tetep ora dicap sebagai wong kang ngeyel selama tetep atine iku pengen kembali nanggone keapian dan apa iku terus lisannya basah dengan istighfar. Diterangno maneh wong Kanjeng Nabi sing maksum ae iku tobat dalam sehari 100 kali. Mongko manungsa biasa iku layak melakukan yang lebih sering. Untuk hadis berikutnya itu Sayyidina Ali iku ngriwayatno carane
prosedur praktis nek sing wis kadung dosa yaiku salat 2 rakaat, istighfar, wudu sempurna, salat 2 rakaat terus istighfar. Iki didukung hadis mau sing diriwayatno Ali mau didukung ana surat An-Nisa 110 lan Quran Ali Imran ayat 135 tentang sifat orang bertobat. Waruya lan den riwayatake Hasan Basri rahimahullah saking Hasan Basri radhiyallahu anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam annahu qol saking Nabi sak temene Kanjeng Nabi iku dawuh lamah bito nalingane nurunaken sapa Allah iblis ing iblis alaihi laknatullah muga-muga tetep ing atase iblis apa laknat. Kala matur sawa iblis biizatika kelawan kemuliaan panjenengan ya Allah ini mongko sak temene kula afariko ibnu Adam ora bakal misah kula sangka anak turune Nabi Adam hatta hingga tafarroku pisahe ruhuhu nyawae ibnu Adam jasadi ing jasade. Iblis iku matur nanggone Gusti Allah sak temene Gusti kula mboten bakal putus berhenti menggoda manusia anak cucu Adam sadurunge mereka itu lepas nyawa dari jasadnya. Waqala Rabb mongko dawuh sapa pangeran Rabbi Ta'ala wa izati demi kemuliaan ingsun wa azamati lan keagungan ingsun Allah la ahjubu ora bakal nutup ingsun atau bata ing taubat an abdi sangga kawula ingsun hatta yughir biha hingga sehingga gara-gara sapa wong kelawan nyawane. Ini nyeritakno tekad iblis ya toh. Tidak akan pernah pensiun, istirahat nggodha maring menungso. Iblis iku bersumpah bakal terus menerus setiap jantung manusia itu nggodha dengan was-was dengan godaan hingga nafas yang terakhir dijawab karo Gusti Allah demi keagunganku nek iblis iku sumpah terus nyesetno nanggone menungso Allah iku sumpah bakal terus ngapura marang menungso selama nyawa iku durung sampai kerokongan. Jadi hadis iki dadi pengeling bagi mereka yang merasa sudah terlambat untuk berubah. Jadi selama hayat masih dikandung badan iku mau antaran iblis godaane iblis lan pangapurane Gusti Allah iku terus sampai menungso iku mau pisah sangka nyawane. Pintu pengampunan Allah itu selalu jadi penenang bagi mereka yang mau mengetuknya dari oleh putus asa. Tetap ada
ah, tetap ada pintu tobat, pintu maaf terbuka selama hayat di kandung badan. Qala ba'dul hukama wallahu a'lam bishawab.